Napa jenenge? Etuk gawe ngene ya. Nggih. Tenan lumayan ndedonga lho Biyo. Nggih ngoten. Nek Gustimu etuk gawe, ateges sliramu melu ngemumukti wibawa Lah ngaturaken kene. Panjenengan ugi ndedonga mugi-mugi Gusti Kakung Siladi Krama enggal kondur. Prenjake kaya gancer temen to kok jojo karo aku kondur ya. Lho, menika kledang saking katebian. Menika garwa kinasih Kang Mas Pate sido paksa kondur Kang Mas. Aku lingsem piye karo garwaku. Aku diambung mak dek. Sembah bekti kula, Gusti Kakung. Nggih. Aja nyedak-nyedak yo. Iki sinyale lagi kuat-kuate. Mikir sing wireless ono. Ya, Waduh, Yayi Tanjung. Kang Mas Patih injih. Piye aku ngimpi apa kasunyatan to piye? Kasunyatan menika Gusti Kakung Siladi Krama. Mentah suwe dirasani karo Ingkang aku. panjenengan tresnani, ingkang panjenengan kondangu kapan to? Aku kok rasane grogi kaya perawan meneh ya, Bu. 7 sasi lho. Mbok menawa nek wong wedok liyane wis golek inceran liyane, wis golek nanging Kang Mas. Saestu menika garwa kula Kang Mas Patih sida paksa saestu to Kang Mas. Aja nangis, nek nangis mesti nguyuh kowe mesti. Manut ya menika keblek pipis mawon sih dereng cek tekan kamar mandi pun tek tendalan lho Kang Mas. Iya. Iki abdimu apa Abdi kula- anyar? Menika abdi kinasih. Lah Abdi kok rumiyin jenengan pangling kalih kula niku pripun wong kula ingkang ngomong Gusti Putri pun dangu kok. Kok tak sawang kok malah ayu abdine. Ya niku ampun nalisir. Ceritane ayu kula, senajan ora kula bosok iki kula critane ayu. Kok malah ayu abdine. Tak Niki komen. jenenge wong jenenge iki lakon sandiwara kok. Mbok kula di anak 17 ngakuni ya perawan. Pun mriku Gusti Kakung sampun kondur dipun ladosi rumiyin. Kula tak wonten wingking rumiyin kersanipun mboten lingsem panjenengan. Ning kok jago-jago ya piye aja negake aku. Dipun sekejakaken Gusti Iya. Kakung. Soalnya aku rung siram jamas sih lho. Lah kelek. Tanjung rene yo. Injih Kang Mas. Muga antuk pengasih saka Gusti Ingkang Mahasih, aku bakal ana rembug sing bakal tak andharake marang Tanjung. Saestu Kang Mas. Heeh. Badhe wonten pangadikan menapa Kang Mas Pate? Nyidam sari kekidung memanis. Kok yo dadak gandrung barang kok. Mungkin dipun pirsani para abdi menika ora nyelingsem to Kang Mas. Lho, anggepen iki kabeh ora ana. Bumi iki anggepen nggur aku karo kowe. Namung kula kalian mandalem kemawon. Iya, mergo suwene aku ora ketemu kelawan jeneng sira wong ayu, sadurunge aku ngucap sing wigati tak gandrung dhisik. Ternyata wis suwe ora ketemu. Dasare agek digandrung padheran kula langsung kerem nggih Kang Mas. Anu kembut-kembut. Suwe ra dijamah kok yo. Kaya kumbang kang amulat sekar. Nyampingipun nyun sewu nyampingipun nggih, anggenipun miranipun nggih Kang Mas. Soale ajining diri ana kedaleng lati, ajining salira wonten ing busana. Bojone sapa ta? Bojone Sri Tanjung. Oh, nyalira busana mula becik. Iya. Nanten. Kan menika nggawa jeneng oh daleme ngendi tok Nganjuk. Oh, wilayah Nganjuk saged tampi kanthi saged. Iya. Nanten to, Kang Mas. Ayo mlaku bebarengan. Astanipun Kang Mas grogi kula astu. Lak pancal. Ning kira mboten wonten juru taman lan mboten juru pangisepan mboten wonten tamanipun. Juru pangisepan apa? Telik sandi menika mboten wonten. Oh mboten wonten, kok juru pangisepan kowe apa jeneng tak isep bun-bunamu. Kepengen ngisep madune. Apa sliramu isih duwe madu? Tasih Kang Mas. Kang Mas Patih Sida paksa. Mbok pilih ing jagat menika mboten wonten manungsa ingkang bombong lan mongkok manahipun kejawi namung kula. Awet kula menika saged sesani kalian panjenengan Kang Mas Patih. Ayem yo nanti aku. Inggih sak lumahing bumi sak kurbeng langit menika Kang Mas. Sik to. Anu kukumu rong kok kethoki to. Wis tekan iki mang bawane. Brengeng swara rom. Yayah manten kang lagya karon sih dansa.
kalian kula peteki nggih Kang Mas. Aduh. Mesti saya kok ya saking ketebian. Sik to, kowe bareng nyekeli aku jarikmu kayane sing jengat. Saking sampun mboten saged napa jenenge hardaning kanapson kula menika lho. 7 sasi lho coba. Nek liyane rak ya golek kono-kono. Iya, Biung aja ngadeg-ngadeg lho Biung. Nggih. Cepakno tisu Biung. Lho, enggak apa. Keringet-keringet Menika lho. Wong biasane nggo sarung kok. Deni Ramamat Prana marang Kusumayu. Kleru Biung kudu iki tisune. Lah terus Kok tisu magic iki garwaku Hei! sehat kok. Lah kok tisu kula pra iki lho Biung. tisu menika sanes kagem Gusti Kakung. Tisu magic to kagem jenengan. Sedalutan bisa nendra renggang kula kinepyur pulut sayakti. Ngimpi apa aku garwa sing tak tresnani banget. Matur nuwun Nyidam Gusti. sarining tresna. Sak sampun penyan ngungrung kula. Lajeng pangandikan menapa ingkang kenyan penyan ketika wigatos kala wau Kang Mas Patih. Kabar kang sumebar pawarta kang wis warata kiblat 4-5 pancer. Kasinggihan. Ana kabar ingkang mawartake lamun jeneng sira Yayi Sri Tanjung kagungan rasa tresna karo Sinuwun Prabu Silahadi Krama. Satemah gandeng asmara senadyan mung sarana sesideman. Kuwi kabeh mau kabar kang kabur apa kabar kang kababar ing kasunyatan. Kang Mas Patih sida paksa. Piye wong ayu? Panjenengan ampun kegujengan lho. Bojo 7 sasi ora ketemu lajeng. Ngopeni swanten-swanten mbok bakul sinambi wara. Garwa ingkang kula tresnani namung panjenengan namung nang dalem Kang Mas Patih sida paksa. Ning iki kabar iki wis akeh sing ngrungokake. Kabar iki wis akeh sing ngrungokake, kepara wis manjing ana talinganku dhewe. Yen sliramu tumindak sedeng kelawan Prabu Silahadi Krama. Kang Mas Patih sida paksa. Heeh. Gene panjenengan pitados kalian kabar saking Mbok Bakul Sinambi Wara saking Juru Trek Sandi. Iya. Mboten pitados kalian kula Sri Tanjung garwa panjenengan kang tuhu bekti tresna kalian panjenengan Kang Mas Patih. Piye abdi? Injih Gusti Kakung. Kondo Kang Walaka Biung apa Kang nudu mati ana ing Taman Sari Kepatihan Biung. Bendaramu apa tumindak sedeng? Ngaten Gusti Kakung. Kondo Walaka Biung. Kula seksinipun. Seksine piye wong ayu? Kondo Prasaja Biung. Prabu Silahadi Krama menika leres tindak wonten kepatihan. Menika astunipun badhe gonjak Gusti Putri Sri Tanjung. Ananging Iya. Gusti Putri Sri Tanjung menika nggih ngadosi Gusti Kakung. Mimin. Kok Mimin? Alah, Suki kok Suki. Mimin Sri aja. Tanjung. Tanjung. Kang Mas Patih injih. Abdimu wae ngarani kowe tumindak sedeng lho. Abdi menika wonten pepengkeran mboten ngertos sajatosipun Kang Mas Patih. Lah abdi wae ngerti polahanmu karo Silahadi Krama nganti kaya ngono. Kang Mas Patih kula badhe matur walaka kalian panjenengan. Palaka piye? Ning ampun duka lho. Ora. Injih kasinggihan Sinuwun Silahadi Krama tumuju ing Taman Sari Kepatihan. Marani kowe. Ing sedya bakal gonjak kalian kula badhe mrawasa jasad kawula nanging Kang Mas. Kula tesih gemi tresna sejati iki tresna kula kalian panjenengan satemah kula mboten ngladosi saestu sak randuning badan kula menika dereng kepok singgol kalian Sinuwun Silahadi Krama kula mboten matur dora Kang Mas. Siti Silahadi Krama nyicipi kowe? Mboten kula mboten ngladosi saestu Kang. Nyenggol-nyenggol? Mboten Kang Mas, nawit pesok kesinggol bakal kula beset Kang Mas. Kowe nangis mau beker. Mas Patih. Nanging atiku wis kadung catu. Kedang kepawadan menapa panjenengan pitados dari atur kula. Ojo Panjenengan atur kula Kang Mas. dirungokne tangga. Panjenengan kesangeten lho. Lah kepiye to? Ndak wae Kang boten wonten jluntrungipun.
Kula menika tresna kan panjenengan ora ngladeni wong lanang liya. Lah, Kula kira milik muluk bareng Kang Melok. Dados karwa patek kula sampun matur nuwun. Aku tak mudhun kok. Jenengan iku dadi Silahadi Krama kok malah kalah karo wong wedok ki piye? Lah macane metu ae. Lah jenengan ki kudune nek ngono kuwi langsung disabet. Wah, Nek wong wedok ngantene sumaradene saking dene sing lanang. dituapuk-tapuk tenan. Dupak-dupak tenan. Aja bantah karo wong lanang, Tanjung. Truk. Kang Mas Pates sida paksa. Ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Wong wedok sapa wani dumuk bathuke wong wedok sing dadi garwane nyawa totone nyatane. Nyatane. Kowe wong wedok sing kendho kembenmu, wedok lelemeran. Apa Sri Tanjung apa duwe ayan? Menawi panjenengan sampun boten tresna kalian Sri Tanjung kula mbados boten dados menapa. Saestu kula boten dados menapa. Kawangsulaken dumateng tiyang sepuh kula nanging Kang Mas. Menawi panjenengan dakwa kula tumindak sedeng mrucut pinjungipun lemer ngadosi prosanes kula boten tarimah Kang Mas. Monggo. Hukuming negara wis ngandharake. Sapa wong wadon kang gandeng karo wong liya sing dudu bojone nyawa kudu diilangi. Kapejana kula lila Kang Mas. Menawi dados menika mongko king penggalih panjenengan nanging kula saestu boten tumindak sedeng. Kula nggadahi atur. Menawi pusaka menika tumawaten badan kula. Lajeng badan kula kedalaken rah. Menawi getih menika nggondo bacen, nggondo batang ateges Sri Tanjung ladosi wong lanang liya tumindak lemer. Nanging Kang Mas, menawi getih menika nggondo arum, nggondo wangi. Ateges kula wanodya ingkang tasih suci ngugemi tresna kula kalian panjenengan Kang Mas Patih. Apa kowe wis samapta ing gati sawega ing diri nampa pusakaku? Sanes pusaka ingkang menika Kang Mas. Sanes pusaka ingkang menika takut. Pusaka sanesipun. Nek getihmu banger kowe luput. Nek getihmu wangi kowe bener. Kula tasih suci lan ngugemi tresna sejati kula kalian panjenengan monggo kapejana kula Lati pakarti kudu nyawiji. Injek, Yen Kang iya ya iya yen ora ya ora. Tanpa ana pusakaku mati teleng. Lah Gusti Kakung panjenengan iku mbak ingkang sareh. Gusti Putri pejah. Sik. Sik. Ikine sik urip. Walah ki mau tak kira gembol HP, Mbak. Kok mati kok makan. Maksudnya posone aja ngene to, Pri. Gusti Kakung, Piye biungban piye biungban. Gusti Putri sampun pejah. Heeh. Ananging saderengipun kapejahi dening panjenengan kala wau. Heeh. Oh, kowe kok yo melok nangis lho. Apa? Menika Gusti Putri gadah piweling. Heeh. Piye piwelenge piye? Menawi rehipun getihipun menika nggondo wangi. Menika ateges Gusti Putri menika dereng tumindak sanes kalian priya sanesipun. Heeh. Menawi reh utawi getih menika kok gandanipun bacen menika teges Gusti Putri tumindak sedeng kalian priya sanes Gusti Kakung. Heeh. Mbok cobi menika Sik getih entek tak jupuk getih. getih teng mriki lho. Ngono kene. Aku arep ngambu malah rasa-rasen. Loh, Pripun Gusti? wangi. Aku sing luput, kowe sing bener, kowe ora sedeng. Dipeluk lho. Loh. Getih wangi biungban. Menika teges Gusti Putri mboten tumindak sedeng to. Ora. Nggih, panjenengan rungkit to Gusti Kakung. Hah? Dirangkul. Mati? Nggih, diuripke meleh. Apa jek iso urip? Pun terapi kok nggih. Tangi. Ya digoleke
apa didi ilmu sambung umur ngoten men kula durung wayahe mati ngoten. Tak uripke ngoten sik kok mantangi tok kaya pada titik gering. Bojo lho bendina dikeloni kok tangi. Iya, bendina dikeloni jare. Istrimu adalah ladang pahalamu. Mbok kaya kalingan nek dolak alik kae piye. Istrimu adalah lah Ladang pahalamu. iki ladange lemahe jembrot tok. Ayo tangi. Weh. Wah. Kawas pate. Wes ya bar iki. Nggih sampun. Ning niku wae mengko pitutur lho. Nggih pituture kados pundi Mbak Mimin? Wong wedok nggih nek garwane lagi tindakan nampa tamu etuk. Ning aja mlebu jero omah nek ora ana wong liya. Yang ditakutkan itu meskipun tidak melakukan apapun yang ditakutkan fitnah di luar. Jadi dimang wonten dawuh niki bapakne nembe medal niku wonten kersa. Mboten monggo ndang mlebu mah pupung bapakne rane omah menika klentu. Terus nomor loro piyakakum cemburu boleh menika tandhanipun cinta. Ning nek cemburu buta, cemburu ingkang wuta menika tundhonipun KDRT penganiayaan ingkang boten prayogi. Iya, pituturnya pesan-pesannya. Nggih pesannya itu. Jadi komunikasi yang baik antara suami istri menika dadosaken rumah tangga dados ayem-ayem tentrem. Ngusuk-ngusuk wis rapi. Injih kedahipun ngaten. Ning paring dawuh lho menyang menawi sampun krama panjenengan boten kedah kalih kula ning paling boten modele kaya kula. Kowe wajib teko nek rabine Mas Akbar. Kowe kan dadi patah sesuk. Wis ketuwak pantris. Monggo Mbak Limbo badhe miji sinten wae Mbak Sinta Mbak Yopika ayo berdiri. Mbak Cinta dan Mbak Yopika. Ayo Iya, sepote. nah. Mangga ayo dadekke sepote. Ya.